Selamat datang di channel Pandawa Irhamnuddin. Jangan lupa subscribe ya. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang, pepanggihan malih wonten pasinon basa Jawi. Dinten menika kita badhe sinau sesarengan babagan aksara angka Jawa. Kados napa menika aksara angka Jawa? Lajeng kados pundi nyeratipun wonten kertas. Sumangga gladhen sesarengan. Nah, sak menika kita badhe sesarengan napa namine nyerat angka Jawi. Nah, menawi angka Jawi menika biasanipun menawi saderengipun nggih kang menawi nyerat niku mangke dikempit padha pangkat saengga mangke wujudipun saged dipun bentenaken kalian aksara nglegena ugi pasanganipun amargi wonten ingkang sami. Nah, sakniki Pak Iram tepangaken angka aksara angka Jawa ingkang sepindah inggih menika setunggal. Niki Pak Iram nyeratipun ngangge HVS, biasanipun kedahipun ingkang sae niku ngangge kertas garis. Niki angka setunggal. Nah, angka setunggal niki kados aksara angka nglegena niki yaiku aksara Ga. Nah, persis kalih angka setunggal. Ingkang salajengipun ingkang kalih saking ngandhap rumiyin. Nah, menika kalih wujudipun napa nggih mirip kados wonten pasangan no. Nah, niki wonten mirip-mirip niki. Ingkang nomor 3 kados angka kalih nanging wonten plekenthuk N wonten teng wingkingipun kadosta menika. Persis, nah ditambahi wonten wingkinge. Nah, menika 3. Ketinggal nggih. Menawi pun apal kalih mesti angka 3-ne mesti gampil apal. Lajeng ingkang nomor sekawan niku kados angka 3 dibunderi ngajenge. Nah, mirip angka 3 nanging niki malah aksara angka sekawan. Lajeng angka ingkang kaping gangsal kadosta angka sekawan nanging blegenduke ngantos wingking. Nah, kirang langkung niki gangsal. Lajeng malih ten mriki angka 6. Angka 6 menika wujudipun kados pasangan do nggih. Nah, niki angka 6. Lajeng angka 7. Angka 7 menika kadosta aksara nglegena la. Persis. Nah, niki 7. Lajeng angka 8. Angka 8 niku mirip kados do nggih nanging wonten blegenduk bunder teng inggile. Wujudipun blegenduk mengandhap nembe N. Nah, niki 8. Lajeng ingkang 9 menika paling gampil kados aksara nglegena ya. Dados N wujud telung iji. Nah, 9. Lajeng ingkang pungkasan 0. 0 niku wujudipun kados 0. Nah, menika contoh napa namine wujudipun aksara angka. Nah, menawi aksara angka menika kedah wonten namine padha pangkat. Padha pangkat menika wujude kados cecak kalih tumbak-tumbakan wonten ngajeng kalih wonten wingkinge. Nah, aksarane teng mriki. Menawi contoh nyerat angka
sangang puluh nggih misal nggih. Berarti padha pangkat rumiyin lajeng 9 lajeng 0 lajeng niki dipun waos 9 Nah, sakmenika Pak Iram badhe paring tulodo ingkang ngagem aksara angka. Biasanipun contone tuladhanipun misal omah nomor 58. Nah, menawi kaserat aksara Jawa menawi O wonten ngajeng menika nganggene ho ditaling tarung. O nggih. Ma nah, paringi wonten wingking. Ho nah, nomer taling tarung malih. No lajeng mo nomer berarti nganggene pepet. Nah, layar. Nah, lajeng wonten padha pangkat. Nah, niki padha pangkat wau kangge ngepit angka 58. 58 kados angka 3 dugi ngandhap. Aduh niki nempel napa-napa. 58. Dipun tutup padha pangkat. Tetesipun menika omah 8 omah nggih wikian niki nomer nggih. Nomer. Nah, 58. Nah, kirang langkung makaten contonipun. Tuladha malih tuku sapu. Nah, misal tuku sapu telu. Nah, nek telu make telung iji. Sekawan. Tuku sapu telu karo sulak. Nah, sulak 4. Dipun serat tu ku sa pu. Nah, nika tiganipun dilebetaken wonten mriki. Dikempit padha pangkat. Nah, lajeng dilajengaken mangke ro su nggih la. Nah, margi niki pungkasan mati diparingi pangkon rumiyin nembe padha pangkat sulake 4 nggih. Berarti kaya angka 3 tekan dhuwur tok. Nah, tuku sapu telu. Nah, karo sulak 4. Nah, mekaten ingkang kangge gladen dinten menika. Sumangga kanca-kanca Pak Iram paringi tugas nyerat ngagem aksara angka. Setunggal nggih, soal nomor setunggal. Tahun 2021. Nah,
Gampil niki. Nomor kalih setahun wonten 12 kangge angka wulan. Lajeng nomor 3 tumbas sepatu napa namanya ukuran nggih. Ukuran 42. Nah. Jeng nomor sekawan sepatu gantos sandalipun cacahe loro siji 12. Oke anu ki men rodok beda angkane Pak Iram gantos niki. Ukuran 36. Nah kan dereng. Sendalipun cacahe 45. Nah. Nomor gangsal 8 dereng wonten nggih. Nah. Mas Budi lair ing taun 1170 sing urung ana 8. Nah, niki mawon soalipun ingkang sepindah inggih menika tahun 2021 lajeng setahun wonten 12 wulan, lajeng tumbas sepatu ukuran 36, sendalipun cacahe 45. Mas Budi lair ing taun 1978. Nah, monggo kanca-kanca saged dipun garap wonten buku, lajeng mangke dipun foto, lajeng diunggah wonten Classroom. Nah, kalau wau sampun sinau aksara angka, geladenipun Pak Iram Tenggo, ingkang angka-angka bentenipun saged gladen malih dipun serat amargi menawi sampun kulino mangke mboten lali. Cekap semanten saking Pak Iram, pepanggihan malih wonten Pasinan Basa Jawi minggu ngenjang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.